aku kurung kabar jari ning raton raton ngendi mo medang sawit medang sawit ono lamaran ono lamaran kowe pengen nyubung lamar opo piye lamar pecah lamar bocah wadon lamar bocah wadon sing jenenge Widowati. Widowati iku ning negara Kecang Pedang Pedang sawit. Nih, pengen nyoba ora? Ya dicoba ya apa? Dicoba ya? Dicoba nek hasil duwe sak iki bondo. Oh iya, wis ora mangkat lagi. Ayo. Antoro dateng ngoso bali. Ewa dene ngantos mriki dereng wonten rumenting dawuh bali. Kesiru. Menawi apa estu wonten ingkang kapenggalih. Mugi wonten keparing dalem amedhar sabda. Kok pilih ing mangke nyengabdi. Saged ulun-ulun lembah utawi caos padang dateng tempat peningin angleli mengi penggalit Kakang Patih Tulus lelakon iki rampungi kapan coba wong tua yang kaya aku iki wong tua kaya aku iki kon menggalik sinti putraku cacah itu kenyo kabeh dasare diparingi kalian Gusti ingkang akarya jagan pasuryan ingkang urang jiwane ning jiwane Uciwan akeh para bupati raja adipati ingkang neneka ana medang sawit kene ingkang wis kepareng lamari kelawan putraku siji wae ora ana ingkang saguh lakoni sambut silaning akrami judek penggalihku urung ana siji wae sing paling pawangsulan sing nyuwun
pun boten kirang-kirang angin kula paring dawuh kalian ingkang putra nyatanipun. Sedaya sami pugu dereng kurang lampai sambut cilaning akrami ginuwun. Sampun dipun kalih sanget-sanget to. Menika naminipun rak dereng mangke dodho lan istri. Wonten ingkang lamar lan dateng piyambak sasinipun. Aku ki percaya marang panguwasaning Gusti Kang Murbeng Dumadi. Tumekaning jodho, waktu, derajat lan pangkat manungsa ora ngaweruhi, neng. Yang lelakon iki ora ana pawangsulan siji wae, teko putramu layak bakal banjir marus ing medang sawit. Para pengawal isih sabar, Pati. Pangestu dalem. Nadyan sadaya sami mesanggrah ketingalipun taksih sabar anggenipun badhe ngrantos benjang menapa anggenipun pawangsulan nampi ing putra sedayanipun. Senajan kabeh dina iki isih sabar tak jaluk prajurit kabeh. Nggih. Rapetana barisamu. Samongso-mongsono payu-payuning para para adipati neneka ning kene ora nrimakake bapak lamare urung entuk pawangsulan kowe wis siaga kabeh. Kasunyatanipun sadaya para prajurit boten badhe ujiwa. So mangke wong satunggale penglamar iku wis gel penggalipun tartamtu badhe kaprapa karupa. Kaya mangkono. Sing ati-ati pengen sebono supaya rame-rame kae. Ora tak timbali malah suwan ana kawigaten ngopo nah. Malah sinuwun, anak kula niki sakmene iki tansah nangisan lho sinuwun. Sing ngomong sapa? Lah kowe mau nangis sinuwun le, jane ngono lho mau. Wonge mbok sapa enake ngono ae kok. Kowe iki aja ngono to, Nak. Wong anakmu ki nangis ora nangis kan jahe kok bawa ya le. Nggih, sing dawuh sinuwun. So geger karepe dhewe kok geting aku. Sosok kaya Werkudara, sosok kaya Bina. Nggih dawuh sinuwun. Piye piye matur ana. Nggih ngaten nggih menawi wonten lepate ngatur kula nyuwun pangestani nggih sinuwun. Ora apa-apa. Nggih, kula niku ditangisi anak kula Joko Kendel niki. Sambat pun gede, kepengen rabi sinuwun. Kowe nglamar sapa? Iki putra menyang dalem sinuwun. Putraku. Putra putri mesti menyang dalem. Lah rumahku lho, kowe kuwi lho. Kowe ayo wong desa, ha? Panganmu sedote lho. Turumu ning pasar kula ya ora duwe tata. Menungso kaya kowe iki kudune mawas diri. Kowe kuwi sapa sinuwun sapa? Derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi wong cilik kok mari njaluk ndopo? Apa berarti sore? Ya ampun, kagetingan. Iki praja mawa tata cara. Dinah sak anak-anak ireng sinuwun. Kuwi sabru lawan putraku. Sinuwun. Matur. Sinuwun. Dipinangkani. Dipinangkani mung pamundute dene purba kaya narai dhewe wasisa ana putramu timbali putra-putramu iki kok kilapa kowe
kembali terang-terang. Coba ditampol Pak Yantian boleh. Ibu Newi kegere pasang per. Apa? Kok parper panjang ya kan enggak ini. Ibu bojoku ya ngono. Ya ya nak ya. Enggak. Ojek ngono ya. Putra-putra. Lagi sing kita ya. Lagi. Rombongan. Rame-rame masih nyawang barang apik iki di sawang bae. Nek run. Lah, we pengen pirsa asmane putraku pura. Sing widyaning sing ndi? Inci kula Rama. Widyasari. Widyasari sing ndi? Widyaning Rum. Kowe iki sekolah nang Amerika iki. Widyaning Cas. Widyawati. Dalem Rama. Ayo, widyaning sing. Iki ana pawongan ingkang neneka nang praja sabru ngamari jeneng sira kabeh. Oh ngaten. Siji antaraning limo coba paringa pawangsulan marang pawongan kae sing aran Joko Belek. Coba nak pangsulono panglamari kira-kira sapa sing gelem tak daupake karo blekok montrot. Sulono sampati umenno bareng ngaten Rama. Heh. Ya dibantu sono. Aja direnehi ati ndak kurang ajian. Mbokne galake ra jamak yo. Anak-anake gang iki kan. Ora apa. Aduh. Apa iki mukamu itu loh kayak monyet mau ngamuk. Apa-apa, pada lanjut era. Apa-apa sini? Apa-apa aku? Cetak bolanya kayaknya ada gak? Aku sana aku dodo-dodo mundur wi. Iya, Romo. Orang punya paketa? Iya, dok. Nanti kan sudah ya, kami nantai. Sampai jam ini gak tau. Kabe putra-putra aku serangnya sih. Gila, kalian tinggal. Mulai set pertama mang. Set. Sing tak petuki dudu siji loro sampe papat iki. Dewe ora gelem kae ya Mas Kimo. Wis kepareng coba caket rene. Ilate nglokor. Widoning Sih, widoning Rum, widoning Cas. Widyasari wis ora gelem karo si kono onggrok kae. Teges panglamare wis ditolak kae. Jekeng sliro pribadi coba kowe watur pawangsulan yen kowe dipek sihe kae
Nyuwun sewu lho Rama. Ayo nang kelas tak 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 nang rapo kucing koyo kesuwane iki. Kaya kucinge dhewe sing manak kae ya. Sabar eh, anakku ben paring pawang sulan aja gremeng dhewe kok gerting aku. Menawi sedaya kakang mbok sampun mboten kersa kaliyan Jogja. Piye piye. Nom sewu njenengan. Lho kok ora kok nunggu omprong iki. Kula ingkang nyakai Rama. Lakon iki Widyawati nok-nok. Kados pundi Rama? Sing mok sawang kae opo? Rupa kaya ngono kok kowe gelem ki apa ora kleru nok? Dipikir. Nuwun sewu. Kae. Menapa palungan niku wonten ngarsanipun Gusti Benten nawi dipun pirsani saking rupa ta Rama? Neng kaya kowe pengen pirsa. Para prajurit kakang pati kabeh. Joko kendhilke bagus apa elek? Kok iki kuping manis. Manis. Kok iso ngarani manis-manise dununge ana ngendi? Aku tau dijilat. Jalaran kula tresno Rama. Kaya ngono. Neng kae jeleres lha iki ta Allah kuwi di persane teko netra ya nggih ning batine iki apik nggih ame kok nggih wonten unen-unen mingko katon kencana yen Kresna ya cinta kalau sudah melekat bagaikan tai kucing ra rasa klat ngono kan ya rungu kowe ha rungu badan ning Widyawati kowe gelem karo kae kaula purun Rama. Dek sing mok sawang ki apa? Dalem ra kala wau sampun matur. Matur piye? Baleni meneh sing gedhe. Yen putra-putraku kabeh ora gelem sambut cilane Rama karo si Joko Gendhir, kowe gelem iki ta terus piye? Kula tresno Rama. Saestu tresno kae tumu sing batin. Ora getun keduwung menawa kene besok dawuh kalang Joko Gendhir. Mboten Rama. Mangun bebrayan agung karo Joko Gendhir ora keduwung. Joko Kendhil. Dalem, sungun. Gina. Iki dawuh sinuwun. Mialan pe ginjel. Dalem. Kek ginjel apa sapa? Patah. Patah. Ora iya. Iya. Aja seneng dhisik. Iya. Panglamare putramu ditampa karo anakku. Iya, namung kirang kula ingkang dipun tampi. Wong sekawan tate. Kowe melu-melu. Kok apa melu? Lah kowe nek karo kae wong apa wis gemsik lho. Iye mangke kula ngerti. Piye? Kakang Patih yen sono lakon kaya mangke. Nyuwun. Gandeng sedulur niku sambut dados pepuntone pun ingkang putra Gusti kula Widyawati. Iye kedahipun ingkang sedalem paring lilah dhateng ingkang putra. Iya, tak pali lah itu. Iya, kowe ditampa pengamarmu. Matur nuwun sak derengipun. Dinah lan kowe kabeh warga ning rawuh ana kene. Tak keparengake lumencer. Joko Kendhil sawetara bakal tak dadar ana kraton yen. Nggih. Namung dipun dadar aja mulih. Wis meneng. Nah, kowe iki. Aja mulih. Kowe dijajak nang kene. Lagi lawuh. Ana pendadaran. Jeneng sira dawuh lawan putraku kuwi ana pendadaran. Diajari tata susila, tata krama munggo ing kraton ngerti. Oh, nggih, mengak. Diganti. Nggih, parani. Nggih, ngerti. Ya, tata-tata. Ya, singgo. Iki sanang karo aku. Panen ndara putri.
iki rasane to, no? Lah wong kalon pisan lho, Mbok. Wingi karo putuku wae ya, Le. Anu, Mbak, kowe nang kene pendake kok kowe adus. Anu. Sing ati-ati lho, Le. Iya. Kok pragat rumesane jalur sisan ya? Iya, iya. Ate lali mulya ngire panganan takan ono. Iki ngire aku. Kaya lelakon kaya mangkene iki ana apa kae? Tulung, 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 salep kekipun kulon jadi pasang gran wonten jawirah para bupati ya mereka arah badhe ngersak ya kendang benono putra dalem ingkang asma Diah Ayu Sido tadi Widawati. Widawati kok Sido tadi? Diganti to. Sing ganti sapa? Widawati kok Sido tadi? Itu lagi yo. Ngamuk. Ngamuk ana praja kene. Nggih. Metu njaba para prajurit papa. Nggih, sawang dawuh. Hati-hati yo, sik iki lho panono iki lho. Ayo. Senajan apa guru jadi putra mantu itu resmi mestinya terlalu mapak kakek prajurit menanyakan kula nyuwun tambahi pangestu kaya mantu nanging kula tak pamit kali calon simakura di tadi mantan tadi kowe bakal tak jajal kasetenmu nanging kali diri bos. Dan istri para perjurit sampai ngadepi tiang-tiang para raja penglamar. Rayu gini pun, suka gendir tersani pun cuma ndok wonten ning. Cuma ndok disini. Inji. Di kamar alit menyesuaikan dulu. Kaki malam pertama. Lepi aja enak kapi enak. Yo. Aja enak kapi enak kita tanggung jawabmu. Tanggung jawabmu. Awak dhewe gawe model sing macam-macam ya. Widawati, Widawati gak kowe iki ngipi apa to, Non? Dene karo rasane kecewa kowe. Iya. Kowe malam pertama wis. Nek aku kepareng ya dibagi babakno para prajurit. Ayo.